anu kaya paitun. Oh, paitun. Ya. Ora kok aku ngelokne kowe paitun ndak. Coba jumeneng kok Cahayu. Jumeneng. Kula angsal ngadeg. Iya. Mengke jenengan ampun kaget nggih? Hah? Ampun kaget. Ora. Kudu omonge kudu Wong seru. budek iki grogi. Wong lek rada budek iki tak wingi. Sik tak benake sing nggih, Pak. Pak Paromo, Mas. Mas, kula benake riyen jare kula nggih, Mas nggih. Iya ya. Apa panjenengan ajeng benakaken? Setorino aku tak takonku wangsulana dhisik. Nggih. Kowe mang darahe Ngawirya apa darahe pembantu apa darahe anake tukang rosok dadi men cetha ngono. Aku kira Pripun? Panjenengan apa? Arep omong apa? Duwe jimat. Jimat? Kanggo nonton trah keturunan upama wong bingung wong cethuk mbae ya. Goleki buyute ra iso, aku sisa. Dadi nek panjenengan saged mang kula mang delok kula menika Sapa buyutmu canggah waring uduk tegantung siwur, kowe keturunan apa aku mengko bakal weruh yen kowe durung weruh. Ning aku takon marang kowe manut kowe iki trah kraton apa trah desa? Lah nek jarene turine jenengan gadah niku wau napa jenenge? Lha kowe kudu didelok anune ning syarate. Syarate napa? Didelok rajahe tangan. Ngono. Iki jane iki modus apa ora ta ya jane? Niki kudu didelok tayan kula. Iya. Kok ning kula dereng salim kalian panjenengan tak salim rumiyin. Aku kuwi ngene Cahayu, dhewe jimat sing gampang dicedheki wong wadon. Ngapunten nggih menika angsal. Ora dadi ngopo Alah, kok jebul kok kaya ngene awak mulai nyenengke. Wong kok kaya Sri Tanjung rumah tangga. Panjenengan menika nggih niki nembe ndelok njabane. Nggih ta? Nggih aku ra kira njabane. Lah nggih mulane. Lek upama jerone jerone tan mangke ten wingking mawon. jebobok. Kaya ngerti-ngerti ya. Kira-kira. Niki kula kan pripun? Iya aku kena tak delok dhisik. Sing kiwa napa tengen? Sing kiwa. Kiwa menika kiwa. Kiwa. Ini ya. Wong isir ndelok demuk tangane wong wedok pintere kaya aku kae. Ngene kan wis ada kebebasan to arepe ngemek-ngemek nyapo nek kebebasan ngono dadi. Oh. Iki anu nduk iki. Pripun Rama? Iki kan nek gegambarane to. Iki sing rene iki. Nggih niku. Iki darah Ngawirya. Ngawirya. Nah, iki ning garis rene to. Nggih. Lah iki menggok iki. Pundi to menggok ora menggok? Iki lho, iki ning darah petani. Oh. Lah petanine ten pundi niku? Terus iki ning darah rene iki ana darah warok. Lho kok warok bareng iki? Kowe kok kaya anak campuran ta iki? Maksudnya? Apa anak wong akeh to? Lho, ibumu wong nakal. Kok ngece jenengan kalih ibu kula? Oh, Ora kok ngece lho iki mari darah enek keturunan ningrat, enek pegawai negeri, enek macam-macam renono. Iki dalange ngawur. Jenengan ora lagi petok pisan kok wis marai emosi lho. Kok nek marai emosi kula biasane ngempet lho. Nek emosi piye? Ngempet. Piye? Kanten dalange sesuk mang presake nggih kupinge. Dadine men rada penak nek omong-omongan. Ngempet. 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 Mosok Pun tau dikempet? urung iki. Urung iki ngapusi wong. Wong nang anu ngendi-ngendi ana. Mosok iso ngempet? Mas, jenengan pengen tak kempet? Iya lho nek ngempet. Kok sajae kaya iki air liure ya metu tenan lho sajae. Lah kowe ngomong ngempet aku lah aku mau ngempet piye wong ana wong. Lho jeneng ngempet iki yo nang kelek to. Masa Ngempet konoan to. lah kempet pundi maksude? Kira-kira ning kono. Wis jenenge adu ngempet. Nek ngempet niku nggih tentangan. Mikirku sudah kesana kemari ndak karu-karuan dadine. Jenengan Bayanganku aku iki gampang bayangane lho. Heh? Aku tau gendeng kok. Aduh, lah aku di ku nek iki gendeng tenan kok aku di Ora maksudnya nek kok omongi ngono iki bayanganku terus kegawa sampai beberapa hari. terus. Ngono. Berarti kula niki mau Dadi sidane. terah rumbungan.
Oh, pancen. Sik, madhep rono. Tak delok kok bokonge. Madhep rono. Bokonge sapa? Ya ning madhep rono. Iki nek ora lagi pisanan melu. Sik, kowe melu bapak kualon apa bapak asli? Bapak asli. Ora duwe bapak kualon. Oh, ndak ndi bapak kualon. Gak. Lek ki mang tak delok ning kene mang kabeh panjen kowe anak rumbungan. Dadi Carane nek wong nesu iki gacekane ngono ya. Nek ora ngelingi iki aku lagi pisanan melu jenengan. kowe lak ngempet ngono kuwi. Kok esa-esane anak rombongan. Iya kira-kira. Kira-kira jenengan iku Iki ning pundutan kok Pak Heru. napa? Ya tak jepit. Moro meneh. Iki modusnya akeh banget ya. Iki lek enek Pak Heru lek mundut lagu mesti ngene iki. Minta lagu. Ini ada uang 400 ya. Endi? 400 ning kono. Ora percaya. Enek duitnya 400 ning kono tak dele kono kuwi. Endi? Iya yang luar duit tok iram to mleleng. Lah yang kok nek ngapusi Terus duit tok jalan. mripate jo iki arep duit senengan ya. Jenengan mboten remen kalian duit. Aku ki ora penting duwite. Napa sing penting? Sing penting sing ijone kempetanmu mau. Acuk siotuman iki tenanan iki. Pak Heru mesti enek gambar mobil. Pundi toh gambare mobil? Uang ini untuk Pak Dalang Sun dan gambar mobil. Dan aku ngono dan Tatin. Ora nek tulisane Taten mobil lho. Endi to mobile wong? Iki lho mobil iki lho. Endi? Ora enek Enggak, mobil. wes menggok enggak ketara. Coba kowe nembang aja iki. Nembang napa? Aku manut karo sampean. Pak Heru nyuwun tembang napa Pak Heru? Pak. Pak. Mau apa? Terserah. Apa? Sing Oh, Pak Heru di sana toh. Pak nyuwun tembang napa Pak? Lajeng duet kalian kula to Pak? Pak badhe minggah mriki. aku bapake diderekne. Niki guru kula guru partai politik. Pak Heru ini pun. Awas, Hati-hati Pak, hati-hati Pak. Bas, ora diderekne piye to bapake? Bapake diderekke. Kuwi arepe maringi dhuwit, Mbak. Monggo Pak. Hati-hati tulung ono, Mbak, tak Nggih, tulung. Awas lho. Nek perlu. Nggih, lho, ya nggih tenan kok nggih. Menika mekipun. Mek Nggih Mbak Dating matur nuwun rawuhipun kali Mbak Elisa. nggih. Adem mriku nggih Pak nggih nika syutingane ten mriku. Nah, Jane ngerti. kenapa? Tapi sing disawang kan kene anmu ngono lho. Mbak Heru iki. Ora ada Pak jenengan nampun tiru dalange nggih Pak. Boten. Dalange iki jelehi kuwi ya. Dalang ini kanca kula apik niku. Oh jenengan nggih niku mboten cah tiru-tiru niku. Kanca apik gampang dimesoni. Ping 3 aku. Wis bubiar rasa wayangan. Bubiar ngale kono. Orang itu kadang juga marah, kadang juga harmonis, Iya. tapi prinsipnya orang itu bagaimana kita bisa memanusiakan manusia. Pak, niku sing bagus ngene niku, Pak. Duwe yo dipangan titik, orang duwe ayo padha golek. Kula nyuwun lagune nglayung. Waduh aku ora iso Pak. Lagune napa, Pak? Aku Oh. delok nek TV, TV. Mbak Tating karo Mbak Elisa itu ayu lek ngene iki. Ayo Mbak Elisa ngatek ki Mbak Tapi Elisa. bahasa delok sampean asline karo nek YouTube. Ning TV. Ganteng nek YouTube nek kene iki elek ya. Ngono ya, Pak. Tapi kula niku gumun harus sampean. Gumune. Golek sinden panggah oleh ayu-ayu. Pak, aku iki ganteng Pak asline. Apa sindene apa kena sulape sampean apa kena jopone sampean ndak ro.
Kok iso manut harus sampean gumun. Padahal yang didiga ini enek. Enek gambare ngono lho. Nah iya. Gumunku yang kalah kuwi mek kuwi tok-tok. Anu Pak mungkin niku enten ilmune. Ngenek jenengan pun dadi sehat nggih niku nglakoni sik ngoten nggih. Cukup to ya. Niki Mbak Tatin ajeng nembang to? Nggih. Jenengan mau kan janjiane kula. Ya tak songonane. Ajeng narik. Lho, jenengan ningali keng mriki kalih kula pijeti. Oke. Ngoten to. Ngene ndit dulur. Atos-atos Pak. Haji. Awas. Ndit. Nggih. Kula tulungi mboten. Mboten usah, Mbak. Sampun. Ampun saged. Niki ning kalih kula. Anu. Mbok arep ngamuk kaya ngapa cedhuk kula mun mboten pun bela. Oh. Nah, pun niku pundi? Apa lho? Kok anta dirogoh-rogoh. Wis to, wis ndang. Iki kate. Mbak Elisa suruh sini. Iki andalan kok. Nek Hutane saged buat- telu. Kula rogoh ngene apa Pak? Kok kaya angel ngenten lho Pak. Ah, jangan. Angel njumuke. Bisa. Ya kok. Bah. Niki sinten? Du Oh kula, oh injih. sampean. Ampun, oh nggih siap. Niki duit pundi, Pak? Niki kok duit ngapusi, Pak? Lah aku endi her? Oh, saking Singapura menika. Jokuto jokite endi? Kuwi nek duit kene piro? 800. 800.000. Lah pundi? Heh? Ojo ning kene ae. Pikir kula ora. Saya sering ke Jogja loh, Mbak. Nek sampean sik sak lagu niku ben nembang. Sering ke Polda Jogja, Oh, ke iya. Polresta. Katuran pinarak menawi wonten Jogja, Pak. Priksa, ning Jogja priksa. Kok periksa pinarak? Wong priksa Hei. kon pinarak itu. Ini, Yang mana? sing apa? Sing kira. Jaga. Sing kayak ane. Oh, ini juga. Sing endi? Ya telu. Telu. Beh kokian iki sing kokian cocok. Ora tak dulu, Pak. 100 kuwi sini, 150. Loro 50-an. Loro 50 kuwi. Sing 50 kas. Apa iki? Apa iki? Hei, Iki Jokuto. Iki apa lho iki? Jeneng Api. nggih, Pak Sun kok dadah niku sinden sing apik niku. Kula mah apa kemau? Kula iki kaya tau ngerti. Sing wis ndi? entek, Pak. Mpun telas. Jokuto. Kuwi nggih sapa iki? Tok. Lah ya nggih Joklutro Jokliti. kalih. Engko bar Mas sik Jokliti. jenengan Kletik. Mas Jo, Munggah. Mas Duajo. Mas Joklitik munggah nopo, Pak? Jenengan sik meriksani len nembang sik Nyanyi sih, nopo? Pak. Joklitik Oke, lho. nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Iya. Sama ditukne bojone morene. Injil res, Mas. Bener kan jadi kok ngetokne. Iki ya gampang celutak. Oh, alah. Ah. Kula ya gek ngerti kok ya walah. Mulane berarti kula aman, Ji. Kurmes. Oh, napa? Jenengan teng mriki Kurmas. napa, Pak? Teng mriki. Iki togoku asline, jalur iki togoku. Pak rek. Aku jadi ketua DPR iki jadi anak buahku. Ulang-ulangan kuwi ganteng-ganteng ngene kok. Ngene iki lawak ini sing mulang kula Pak Cah. Iki biyen maling ta. Kowe iki lho. Biyen kena tau maling. Dadi apike kaya ngene kuwi. Mas, ya Mas, tulung sama nyanyi wong loro. Nggih. Padha lanang ape ngambung iki lan. Ora. Ngerti poso apa ora sampean? Pangapunten. Nggih, nggih. Pak Heru pangapunten, nyun pangapunten. Sembah suwun sanget. Ya Mas Lutuk. Nggih, Oh nggih. diaturke Bapak. Nggih, Bapak. Alhamdulillah. Lah sampean iku tangga kula lho. Nggih, mujan Alhamdulillah, niku. Cing. Kula niku nggih apal kalian jenengan wong biyen tau nyalokne wali kota ora dadi jenenge. Iya, bener.
Tapi paling tidak biarpun tidak menjadi pemimpin, Ya. beliaunya bisa memimpin keluarga besarnya yang menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas. Itu yang saya maksud seperti itu. Ngene lho, Le. Nggih, dawuh. Wong enek sing kesampiran pangkat tapi ora iso nindakne pakaryane. Leres, leres. Lek Pak Heru ora kesampiran tapi darmane kaya wong duwe jagat. Iki lho, pokoke nek dalang ki poso ditanggap Iki dhewe dulu sing ngelem ngene iki iki. wis pas ngene iki. Pak Heru ki hotele sak nggon-nggon. Nggih. Masuk gondong ya ngono. Pripun? Sopo niki lho hotel ndi-ndi. Iki Hotel kok di- sama hotelnya tapi beda bahasanya kok. Aku kira tanggapan aku sembah nuwun. Terima kasih Mbah Nun Pak Heru. Alhamdulillah barakallah. Atur sembah Pak Heru nggih. Ya dah. Ojo balik. Atur sembah nuwun. Mumpun to, ngene to. Wis ngene ta. Tak tonyo tenan kok iso. Ngremenke penggalihe Nggih, Bapak nggih, nggih. satu lagu. Ayo. Ngeten, Pak. Nggih munggah. Iki kan hajate kan ulang tahunnya putu. Nggih, nggih, Niki. nggih. Cih. Putu kula. Iki sik putu, sesuk ulang tahun buyut. Loh, oh berarti Bapak ya dipujeke muga-muga Nggih, nggih. panjang yuswa. Amin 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 amin. Wong ki nek kersa berbagi kebahagiaan sesama umat, insyaallah beliaunya pasti dibagian Didum dengan iki hati Allah. anu jenenge apa? Sembako niki Heeh. Oh sembakone didomke. Pak, sing pojoke jenenge tukangnya apa? Tukang kenong. Oh kena. Menika tukang syuting, bojo dhewe tukang syuting menika. Nggih. Kang Bonang. Mbah, tukang bonak. Nah, Benar. nggih, nggih, nggih. Aku delok ning ngarep wis ro. Pak. Niku rekoso dhewe, Pak. Pak Heru munggah. Ngadeg aku kok tidak tibur. Mboten. Pak Heru. Yaine sehat kok iso. Gendang rene. Iya, kok aku kok. Niki mungkin nek yoga dunggake kabeh sing ngabuhi sinten to, Pak? Ya nyetel YouTube, Pak. Ah, nggih. Masyaallah. Nggih, nggih, nggih. Alhamdulillah. Barakallah. Nggih, Alhamdulillah barakallah ya. Wis. Wis, oh, alhamdulillah. Anu, Niki. Lah, Tanganmu. Wah, Sing ki wong kaya tai. Pak Heru ya gak ilmu konggonku. Gak ilmu konggonku. Wayange rumbar ilmune turun. Ilmu konggonku itu. Nggih, matur nuwun. Siap. Pak Heru. Pak Heru terima kasih. Itu Cik. aja isin ojo. Pak Jokri. Pak Heru. Pak Jokritik Jokrutu kok joisin. Loh, enggak. Dulu Pak Heru itu penggemarnya Bapak Dewi, Pak Julego, Iya, iya. Pak Jesse. Iya, iya. Ngono lho. Nggih. Mula diteruske tongkat estafet sampai dengan saya. Sampai teko Ngawi dulu saya. Jenengan nggih. Alhamdulillah nggih, sehat selalu nggih Pak Heru. Nyopir angkot terus. Sehat selalu Pak Heru, makasih sembah nuwun, sembah nuwun. Matur nuwun, Mbak. Siap. Sedaya mawon. Nggih, sami-sami Kula Bapak. aturi pinarak teng gubuk kula lek pas liwat legok. Amin, amin, amin. Jangan pangapunten Pak Heru, sarene panjenengan sampun maringi arta menika wonten kenang-kenangan saking Masud Gondrong. Lah, lah. Kowe engko tak kepruk ndasmu kok. Ah kuwi helme tukang son kok iso. Pak Heru sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Pak Heru Torong, matur nuwun, Pak. Masyaallah, kiai kok kaya ngeten. Nganu, aku nyuwun sampean duet ya. Siap, nggih. siap, nggih, nggih. Wah, Heru, niki nggih, nggih, siap. kulino kula kali niki. Pak Heru ning kene iki. Nontonnya ning kene, Pak. Tenang saja, Pak. Ki jane apane masun lho jane iki. Maksud ki Kok ketoke karo masun kok mantut. Kang Gambu. Aku itu Kang Gambu. Wah, Masya Ini kan Allah. ngajari kesabaran. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena masuni gendam tok isine. Iki tenan iki fenomenal. Iki nek ora kegendam masun ora mungkin Iki poso sok maya. tahu biyen kok ngene ditinggal tangane to. Terus Nggih. saya Pak Heru kula tingali napa niku rajae Astanipun. ketinggalanipun jenengan niku hotelnya tambah melih. Amin, amin. Niki ketinggalan kamare niki saya gede. Alhamdulillah. Ngelem ya. Iya, iya. Ora ngerti karepe to. Si pripun? THR pokoknya. Teman-teman karo Gaweke sing rada rancak mawon. Oke. Ayo kene Mbak Elisa, sama Mbak Tatin. Tatin. Ayo, kene. Iya. Ki moko yo chemistry tok. Lagune apa? Bener. derek. Sing ramen apa? Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih, nggih, Iki duet lagune Umi. Lah, kowe engko tak tunjuk tenan kok iso. Ayo duet sing kepenak wae Oke. tetep yo kene. Apa lagune? Lagune jelak cuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune apa? Pijetana kuwi lho. Ora kuampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang iku. Lah piye lho? Kula tak nderek yo Tatin kalih anu Mbak Elisa, yo. Apa Mbak Elisa? Jo guyu ya. Cau seneng ngopo salah. Nek seneng guyu, akeh guyu sehat. Senting gundelmu. Siji Senting. desa. Wong ngomong sudah motor. pedhok kok aku senting.
karepe iki penting ora kok sinting. Seneng. Bohogyo. Bog. Seneng. Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis mandolo. Tonyo tadi. Kayaknya janda baru kena Siap. apa ki Trisno apa ki jenenge, Dok? Nah, Lintang Asmoro. Wis kene. Bapak ben lenggah karo Nggih, nggih. midangetke sih. Ayo coba wis. Penake Ya, silakan. iki jan. Lintang Asmoro. Oke.